Tahiti. Siap. Sini, Fa. Tak pesen aja ya, Fa. Loh, Pe, itu kayak tanggung jawabmu ya? Siapa, Fa? Tanggung jawabmu yang tahu nek omahku kuwi lho. Siapa sih? Coba lihat. Ora mau, Pe? Gak apa-apa, Fa. Fa, ayo golek gurami ayam bakar yuk. Hah? Gurami ayam bakar? Emang ono? Ono, Fa. Nek warung cedak taman kuwi lho. Jadi kesukaanmu. Ayolah. Ayo. Bibi, ngaduk kono sik lho, Bibi. Ngaduk kono? Iya. Lawan mandek ini, Bud. Gak apa-apa, Be. Aku pengen mandek tuh kene sik. Ayolah, tak terus mulai ae. Moh, Be. Aku tuh kene pengen menyendiri sik. Lah lah, apa kok menyendiri? Kowe iku nek ono masalah ngomong apa, Bud? Gak ono masalah apa-apa, Be. Eh iya, Be. Suwon yo, dia mau wis mau contohin tugas, wis arep mau terus mulai. Kayak kancan apian kok, Be. Alah, biasa ae, Bud. Be, gak usah terus mulai aku. Omahku ya cedek kok. Kok arep ning kene tenan, Bud? Aku pengen tok kene dhewean kok, Be. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ya wis lah, hati-hati. Suwun ya, Bi ya. Iya, Bud, padha-padha. Aku tak langsung ya. Iya, Bi. Hati-hati, kedengaran kok. Eh, Bud. Iya. Sepurane ya, Bi, aku dek mau nolak mok terno mulai. Mengko lak sampean sedo ngeterno aku mulai, mengko kowe malah diamuk budiku. Lagian, aku ya lagi akeh masalah kok, Bi. Makasih lho, Pe, dino iki aku wis mau ajak metu. Iya, Fa, sama-sama. Wis seneng apa ora tak ajak metu? Yo, aku seneng banget lah, Pe. Yo wis nek seneng, niki aku yo melu seneng, Fa. Aku tak balik sik yo. Eh, kok sik ape? Lungguh kono sik, oh. Lha napa no? Aku arep ngomong sesuatu, wek, Pe. Ngomong apa, Fa? Yo wis, apa pokoke lungguh kono sik yo. Lo gosek, Pe. Iya, Fa. Ano apa ya, Fa? Aku iki oleh takon gak sih? Ya oleh toh, arep takon apa? Kue tenan jomblo. Kenapa no, Fa, kok takon ngono? Yo, rak popo sih, aku kan cuma memastikan. Iya, Fa, aku jomblo. Aku oleh jujur, Rak? Ya boleh toh, masuk jujur gak oleh, Fa. Sebenarnya aku iki seneng mbek kowe, Pe. Seneng karo aku? Kok iso seneng karo aku iku lho? Guyonan kowe mesti. Oh, gak. Tenan kok, Pe. Serius? Iya. Seneng aku karena apa, Fa? Gak ngerti sih, Pe, tapi akhir-akhir iki aku nyaman mbek kowe. Makasih lho, Fa, nek kowe seneng karo aku. Ini aku malah seneng, Fa. Lah piye, Pe? Kowe gelem ra dadi pacarku? Dadi pacarem? Serius ta, Ga? Iya, serius. Mas Teme kok gak ono kabar tok endi yo? Apa Mas Teme macem-macem meneh? Mas Tembe gak ada WA, gak ada nelfon. Apa tak telepon dia ya? Tapi aku durung bisa jawab saya ini, Fa. Tak jawab besok, Bia. Yus lah. Eh, Fa, tangan ini. Kejap saya gini loh. Yowes, tak jawab saiki, Fa.
Aku gelem dadi pacarmu. Aku iki lah yo seneng karo kowe kok, Fa. Tenan. Serius. Tapi ono syaratte, Fa. Apa? Syaratte nek awak dhewe pacaran, aja publik dhisik yo, Fa. Lha napa nopo? Soale aku durung oleh pacaran wong tuaku, Fa. Nek wong tuaku ngerti aku diamuk. Oh, ya wis lah, rapopo. Maksudnya aja publik iki, aja nggo story ning WA, aja posting ning Facebook. Paham ya, Fa? Paham. Iya, ngono. Kene berarti pacaran ya, Fa? Janji lo. Janji. Oke. Okay. Ya wis, Fa. Nek ngono kowe ndang istirahat bisa, aku tak balik. Iya, kowe yo ndang istirahat yo. Iya, Fa. Hati-hati lo. Siap. I love you. I love you too. Seneng banget aku ini ki sejadian karo tempe. Duh, HP-ne tempe. Walah, wong wis aduh. Alah, paling sesok darah Reni. Hafifah, bocah kok nembak aku. Lagi iki lho aku ditembak cewek. Duh, HP-ku ndak nek ndi iki? HP-ku nek jero mobil ya ora ono kok. Ndak ketinggalan nek ndi, Cah? Mosok kerine sama Hafifah. Iya wis ora apa-apa. Hafifah ya ora ngerti kata sandi iku wae kok. Sesuatu tak paranani moro mai. Tak istirahat dhisik. Mas Tempe sedino kok gak ngubungi aku yo. Padahal aku pengen ditelepon Mas Tempe. Apa tak teleponnya wae yo? Tapi masa tengah wengi ini aku tidak mengganggu. Coba tak teleponnya wae lah daripada aku bingung. Duh, HP-ne Mas Tempe ono telepon. Sopo iki? Halo? Halo, iki sopo ya? Loh, lha sopo? Loh, iki lah HP-ne Mas Tempe. Kok mau gowo? Kowe apa nih? Aku pacare. Loh, aku yang pacare. Bengi-bengi ya mene Mas Tempe karo kue. Kayak ada HP-nya tak omongannya Mas Tempe. Mas Tempe rana nek gini, Mas Tempe harus mulai. Dia mau HP-nya ketinggalan. Loh mbak, sampean pian kok ngaku-ngaku pacarnya Mas Tempe. Padahal pacarnya si asli ki aku. Loh, lah aku ki ya pacarnya mbak. Dia mau aku lagi jadian. Aku si pacarnya tenan nih mbak, kok malah mau rusak. Loh, Mas Tempe ngaku nih jomblo. Gini wae mbak, nah sampean gak percaya, sesok ketemuan wae lah. Yowes, ketemuan Indi. Tok Taman Rembang jam 09.00 tanteni. Oke, siap. Bakal tak buktikan apa cari Mas Tempe si asli ki aku, duduk kue. Ya, ya, ya. Hai. Kurang ajar. Mas Tempe wani-waninya mengkhianati aku. Sebenarnya Mas Tempe ki jomblo tenan ora lah. Alah, kok mendung leh? Tiwas aku ndek bingung janjian karo sing aku ngaku pacare Mas Tempe kok. Yus lah, rapopo. Terpaksa. Ben aku ngerti, sapa sing bener, sapa salah. Maksudnya piye tau tekan juga wong e? Eh cok, bos awak dhewe urung tekan Yahmene ning dino? Ya ora ro kok, wong ngurusi bos semae, ngurusi awak dhewe ora iso lek cok. Lah iya, Yahmene kok urung tekan niku lho.
bosnya itu leh, wes ana sing ngopeni, dadi rasa ngurusi kowe. Halah, bos kebiasaan yo ngene iku. Lah yo rasa openi, aku wis pegang openi bosku kok. Keling tar ndiknane. Aku tang duwe kok leh. Ndik iki? Iya ndiknane. Iya. Barna kono kok. Cuk, cewek, cuk. Boleh. Stop. Kenapa, Mas? Kayak gak cewantik lah, kayak mau rondi. Aku harap ada urusan di uang. Alah, urusan nopo leh, Mbak cantik. Aku yang nomor WA-mu ya? Aku buru-buru, Mas. Aku harap ada urusan di uang. Lu sih, iyo? Alah, buru-buru mau rondi. Kayak mau rondi kok. Kayak nomor WA-mu sih. Enggak, ini aku mulai ngetak kayak nomor WA aku. Kesuwen nomor WA, IG-IG ataupun Mbak-Mbak. Kayak kok lagi kok medit ya? Engko Mas, aku iki buru-buru kok. Halah. Ya cuk, jarene mono, ewange aku ora ngatasi. Ngatasi ngene lek ora iso lah. Aku sampe ra mikir nomor WA karo IG, tasem gorene. Aja ya, Mas. Gorene. Lepas. Lapo gini-gini, mire. Cantik. Kalau anak bosku mati jaluk pedam iki. Gede jangan mirai. Lumayan tuh tas gimana? Enggak bagi-bagi karo bos lo cok. Alah cok, cok emang bos ay. Si merdeka ya Pak Dewi. Pak Dewi kira segini gede. Lo sang ngurusi bos. Enak mana jadi bos lo tuh apa juga bagian. Lebih ya maksud bosnya rabu kai. Alah usah si merdeka Pak Dewi kira ngurusi bos. Karek gue buka atasnya tuh HP loro cok. Aku si Cia. Oh cok aku si Cia, nak rambutnya tak ada bos lo. Ya mau kok, lagi ngomongin bosem kok, aku emang kayak kue. Aku si Cia orang-orang kok. Kayak bulus apa? Kue. Nah, ngomong lagi si Cia. Oh jodoh gue HP ini. Orang, ada nih, ora. Orang, wos lah. Wong ini sebenernya eleng janjinya poran, apa ketemuan karo aku. Wes tak enteni tok taman jam 09.00 kok. Ora ndang rene-rene. Suwi aku ngene iki ngenteni. Alah. Malah ndik montasku dijamret bocah mau. Padahal nek jerone ku ana HP-ku ambek HP-ne Mas Tempe. Ini iki malah aku ora iso ngehubungi wong sing aku pacare Mas Tempe. Terus piye, Cah? Hah, kelamaan Cah iki. Mending tak telepone wae. Radang gak kirene malah aku ngenteni. Cok, ora telepone. Sopo iku? Mbah. Tak ngetes ya. Yo. Halo? Halo? Loh, iki sapa, Pak? Aku sentet. Loh, iki lah HP-ne Mas Tempe lah. Tempe sapa? Aku sentet. Loh, wingi sing ngangkat cah wedok saiki cah lanang. Alah mbok pusing aku. Masih pateni ya, Cuk. Sapa iku? Iki ngomong aku jarene ngakune tempe-tempe minduan ngono lho. Tempe sapa? Mbok ra ro tempe-tempe jare. Ngomong saiki aneh-aneh ae lho. Lah iya, ngaku HP-ne iya. So, Fifa sayangku. Mas Tempe. Kok ngelamun ning kene lah opo ya, Dek? Aku arep ketemu karo wong, Mas. Ketemu karo wong. Ketemu karo sapa, Dek? Ya pokoknya aku ana urusan lah. Dek, tak kandhani. HP-ku ilang, Dek, cok diingi. Mulane aku gak iso ngabari kowe, Dek. HP-ne miku gak ilang, Mas. HP-ne miku ndek iki kerine omahku. Loh, serius, Dek? Iya. Lha ndi saiki HP-ku? Lah, iku masalahe. Ndik mau aku pas sampe rene pas naik kebun binatang kono, tasku dijambret uang, Mas. Kowe dijambret uang? Iya. Kurang ajar. Sopo sing wani jambret kowe, Dek? Gak ngerti aku, Mas. Aku gak kenal kok. Wong piro? Wong loro nek kono. Wong loro? Kowe gak diapa-apakno, ha? Gak. Berarti HP-ku yo dijambret sisan. Iya, Mas. HP-mu yo dijambret sisan, wong HP-mu nek jero tasku. Nek kebun binatang kuwi lah. Iya, nek kono. Kowe ning kene sae yo, Dek. Tak paranane bocah e.
Tunggu aku ya. Iya, Mas. Cuk, aku tak mau ngosok ya. Tapi ngendi? Tunggu ya aku. Yo, jangan HP ku lo ya. Joshua lo. Ora, santai kene-kene sik ya. Oke. Sebenarnya aku tuh kene iki pengen ngerti kejelasan. Apa bener Mas Tempe iki selingkuh tok guriku? Malah wong sik tak sik janjian malah gak gelem rene. Hah, pusing aku ngene iki. Ya wis lah, mending aku mulai wae. Mas, permisi. Loh, kira senjata si aku ini lah. Kue, Mas. Mas. Iki ketok HP ku. Kayak ngomong iki HP nem. Iya betul, iki HP ku. Iki HP ini koncoku iki. Yura iso ya, Mas. Iki tasnya cewek ku. Kok tasnya cewek em? Mas Tempe di lah kok suwi. Aku kok malah khawatir nek Mas Tempe kenapa-napa. Yus lah tak parani wae. Iki kabeh ngene kancaku iki, kewani kancaku. Aku ora wedi sapa-sapa, Mas. Saiki baleno HP-ku karo tas cewek ugure ne. Emang sarempeh aku dhewean terus aku wedi ngono. Duh, kira wedi. Enteni kancaku, kena wani. Kowe ora kabok karo aku. Ya ora lah. Ngete kowe yo, Mas. Nek gak baleno ugure ne. Dino iki aku sah HP. Kowe ora kapok unyi bata aja, he? Baleno saiki. Cuk, semapa cuk? Piye iki? Alah beno. Ayo balik, balik, balik. Eh, ojo balik le. Mobil kita dul kayu larang cuk. Lah terus piye? Supir kowe ae. Aku ora iso nyopir kok. Ojo aku ora iso. Apa aku kursus e? Alah kesuwen, supir kowe gede. Ayo kowe ngono-ngono. Ayo. Gage nek sono wong. Mas Tempe, Mas, Mas, tolong, tolong, Mas, Mas, bangun, Mas. Mbak, tolongnya aku, Mbak. Tolongnya apa, Mbak? Ayo melu aku. Mbak, tolongnya apa? Wis ayo melu aku penting. Mas, Mas, Mbak, Mas Tempe kenapa? Mas Tempe dik marah-marahin preman, Mbak. Mas, Mas tangi, Mas. Mbak, tulungi pacarku, Mbak. Apa? Mas Tempe pacarmu? Iya. Mbak tak kandani, aku iki pacar Mas Tempe sik bertahun-tahun. Loh, bukannya kowe tanggone? Ora, aku iki pacar Mas Tempe. Berarti sing arepe teman Mbak aku iki kowe. Iya, berarti sing ngangkat teleponku ndek bengi kowe. Iya. Mas, tangi, Mas. Jelasno, Mas. Eh kok jahat lah Mas? Aduh. Ah, loro kabeh awakku. Hafifah, Putri. Kowe kok dening kene lah opo? Mas, iki sapa? Iki Hafifah, Put. Pacarmu. Put, maafno aku ya, Put. Aku iki ya seneng Hafifah, Put. Aku jujur. Sampean kok jahat sih, Mas? Aku setia ambek kowe lho, Mas. Janjimu piye wingi? Kowe setia ambek aku gak bakal nyelingkuhno aku. Put, maafno aku ya, Put. Aku iki ya seneng kowe, ya seneng karo Hafifah. Berarti selama iki aku selingkuhanmu, Mas. Maafno aku ya, Fah. Ojo, Mbak. Ojo tampar Mas Tempe. Mas Tempe lagi loro iki awake. Maafno aku ya, Fah. Sampean bener-bener seneng karo saiki? Aku iki ya seneng kowe, ya seneng Hafifah. Gak iso, Mas. Mending aku aja mundur. Gak usah, Mbak. Tak aku aja mundur. Wah, ini gini wae, gak usah mundur. Kowe juga usah mundur, Put. Put, maafin aku, Put. Loro Mas hatiku mau memperhatiin terus. Mas, Put, gak usah sedih. Aku bakal perhatian karo kowe. Aku ya bakal perhatian karo kowe, Fa. Cah loro sak akur yo, aku iki sayang kowe kabeh. Please. Please, Fa. Yowis lah mas, nak iku jalukmu. Aku bener-bener sayang mbak kue, aku gak iso ninggalin kue mas.
Bud, makasih ya, Bud. Kowe piye, Fa? Yo wes, aku juga bakal ninggalke kowe, Pe. Makasih ya, Fa. Berarti kowe kabeh belum dadi pacarku. Iya, Mas. Kowe piye, Fa? Gelem? Yo wes lah, aku gelem, Pe. Makasih ya, Bud. Makasih ya, Fa. Aduh. Awak keloro iki. Mas. Aduh. Mobilku iki nek ndi? Fa. Kowe ngerti mobilku nek kene apa ora, Fa? Ngerti, Pe. Bud. Kowe ngerti mobilku nek kene apa ora, Bud? Gak ngerti aku, Mas. Apa dijebok preman mau ya? Kurang ajar. Mesti mobilku dijebok preman mang iki, Bud. Mas, sabar aja ngomong-ngomong, iki ujianmu. Fa. Mobilku hilang, Fa. Wis rayu mulai wae lah. Makasih ya, Bud. Makasih ya, Fa. Kowe wis nenangno aku.